Ana Pakde Marwata, Ndra. Iya. Wah, jan pakaiane kembar karo mau. Iya. Karo mau. Iya. kembar. Karang wayang kulit niku ngeten iki dadi pakaiane nggih adeg kudu adeg. Kudu ngono. Melu konsisten. Lah iya. Saura-urane ra ya kudu ngerti. Beneh. Jan ditunggone karo pekundenku Pakde Sukron. Wah, panjenengane iki nek ana wayangan, sedulur-sedulur wayangan ora tau telat angger waton ora ngasta. Mresani ketoprak barang niku panjenengane ya tetep nganti tingkas. Iya. Sak mboten-mboten nggih padha-padha senasib sepenanggungan. Mereka senior, kula Unipet. Kaya Unipet. Junior. Nggih, wong gareng niki nderek Mangayu Bagya. Mayu Wilegena. Bagya. Mayu Wilegena cangkeme. Dipun terasaken para Mas Marwata ingkang den rangking. Samringga wonten ing mahargya ingkang kinabektian. Minggah acara ingkang Katri nggih menika Wandan. Katri Wandan. Apa mong teng blasur. Seneng nek pun disunatke niku tegese wong niku sunah nabi. Nggih to. Ming cek ndongake sok kadang-kadang kleru. Klerune Sak samunipun dipun sunataken mugi-mugi tole menika benjang enggal pulih kados wingi uni. Salah to niku. pulih wingi uni apa lancip meneh? Lah nggih mula niku kudune enggal saras saged wangsul wonten pamulangan malih. Nggih. Sunat menika mawi sunahipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Nggih. Rumiyin menika jaman menapa menika wau dereng wonten hukum wontenipun tetak menika bangsanipun bangsa Smith. Bangsa Smith sisan iki dados suku Asmat niku lho. Oh. Napa to sebabe bangsa Smith kok tetak jalaran pucuke mawon kulupe niku ikute niku dawane niku 40 cm, 2 kilan. Wah, sak tegel. Nggih. Niku dereng gagange. Dadi nek nguyuh ya kangelan apa meneh nek berhubungan karo sing wedok ora bakal metu soalnya nekuk dadi muntrat nang awake dhewe ngoten niku. Mula bangsa Smith niku terus memotong pucuk ing peline dhewe niku dikethok tes ngoten niku. Niku merga kebutuhan ngoten niku. Utawa ana kesarasan barang niku. Nggih. Dinggo kesarasan ya kebutuhan. Sampean ngerti apa ora? Ora. Bangsa Indonesia kuwi sing pertama kali sunat ki jenenge sapa ngono kuwi lho. Mboten ngerti. Ora ngerti. Jenengan Wong Indonesia sing pertama kali sunat ki jenenge Tong Cukli. Tong malah dadi wong Indonesia, wong Tong Cukli. Wong Tionghoa. Tong Cukli. Mbuh kuwi motong pucuke apa kok iso ngono kuwi. Nggak ngerti aku. Remangsamu. Saderengipun Megan tampil, Nggih, kula kok sepakat kalian Mas Iwan Fales menika. nggih. Gandeng samangke jamanipun jaman samiya nyalonaken legislatif. Samiya kepingin dados menungsa ingkang luhur. Pramila segala cara ditempuh, mugi-mugi ya inggih ingkang pantes. Kawiwado kawisuda katrapaken wonten ing wakil rakyat utawi DPD RI. Mugi-mugi saged kalaksana nggih Pak Marwata nggih. Mas Iwan Wales. Wakil rakyat. Nggih, pokoke sing Enggak, penting udah, anger kayak apa? Gemblodak ya apa ta kuwi? Kendang. Oh. Hatmanto kuwi dijenengi Ki Hatmanto Suraglodak ngono kuwi. Kowe ora metu gajah aku mulai aku. Napa to? Nabu trompet. Wakil rakyat karangane Mas Iwan Wales. Iwan Fales. Oh. Nggih. Nggih, niku. Laturi pinarak riyen sekeca. Nggih, nggih. Kaleng mangke narik Mbak Megan. Nggih. Gandeng sampun mesra. Mesra. Mesra
Maka dados safarimu kami titipkan masa depan kami dan negeri ini dari Sabang sampai Merauke. Saudara dipilih bukan di lotre, meski kami tak kenal siapa saudara. Kami tak sudi memilih para juara. Juara diam, juara juara ha ha ha. Aku memilih engkau untuk mengurus negara ini, tetapi tiba-tiba aku tertipu lagi karena engkau ternyata menjadi penguras harta negara dan penindas rakyat. Untukmu yang duduk sambil diskusi, untukmu yang biasa bersafari di sana di gedung DPR, di hati dan lidahmu kami berharap suara kami tolong dengar lalu sampaikan. Jangan ragu, jangan takut garang menghadang, bicaralah yang lantang, jangan hanya diam. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyi lagu setuju. Wakil rakyat seharusnya merakyat,
nyanganti nur waktu sidang suara Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Wakil rakyat bukan paduan suara. Pripun iki Pak Demarwoto? Apik tenan iku tenan. Garapane Satrio Laras dan Nggih lumayan. sip tenan wong natate pentatonis diatonis iso dadekke siji. Metunis. Napa? Waton ora pen wae ora apa-apa. Niki wonten ingkang kehilangan iki. Inggih. Derek kula kehilangan dompet hitam berwarna coklat. Berisi uang STNK, SIM, KTP mohon dikembalikan Mas Herman Sumbersari. Kok syuting pecicil to bareng ngerteno dompet ilang. Nggih niki Mas Slamet pekerjaan tani alamat Tanggul Welahan. Besuki Tulungagung. Nggih sepeda motor tahun 1990 STNK Honda. Pemilik sepeda motor Jemani. Kehilangan STNK kali KTP. Sak dompete niku wau. Nggih niki wonten malih. Naminipun nggih Pak matur nuwun. Wah dikei rokok. Ampun kei duit kali kula mangke gratifikasi. Nggih, gawat. Iso dicekel KPK. Nggih, kami anggota KSB Nglegok Mintara Lagon. Kagem kanca-kanca sedaya ingkang sami midhangetaken ringgit Purwo. Pokoke ming loro. Gung? Halo. Nggih, Gung. Pak Demarwoto, udut monggo. Pak Demarwoto niku nek ngrokok niku kudune kan sing entek pucuke. Pak Demarwoto nek ngrokok sing entek malah gabose kok. Tur kula nek ngrokok nek siji mall langsung 10 kula rokok bareng. Oh nggih. Dadi kaya ngompori ndas nika. Megan. Halo. Tang menyuro dadi mboten loncatan overtune. Neng. Pakem Solo kuno kuwi nek gara-gara pancen patete menyuro. Ning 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 nong nong nong. Non noing non ning. Halo Megan. Halo Pak Dalang. Iya, pada malam hari kamu masih kelihatan cantik nggih, Pak Demarwoto nggih. Oh niku cantik. Wong pancen asli iki ngriko. Padha karo kula niku rupane elek ning konsisten. Sebab Nggih sikit enom elek, sok tuane tetep elek. Oh iya. Ora apa-apa regane murah kok. Murah. tambah elek. Nggih, niki. Mau ganti apa saja? Ya ora ana to Mbak kok rai diganti iki njur piye apa dikaya HP diganti casing. Banyak orang terutama wanita yang kurang berterima kasih dengan yang dikasih dari atas dirubahkan. Dari atas itu. Dari atas maksudnya dari Tuhan. Nah, Tuhan itu enggak cuma di atas. Oh iya betul Pak Dalang. Wong gawe manten anyar pas awan-awan kelon kuwi ana wong apa menerke gendeng. Si wedok ditakoni, "Bu, mana mbok wedok putrane Bu?" Iku mantu sing teng dhuwur mawon. Sing tukang gendeng iki bengok. "Wah, aku melu gawe apa?"
Melu ya ora entuk, nek melu ya kon kenjo dhewe. Lah iya. Monggo kan. Caping gunung nggih. Oh nggih. Nggih, ngangge bawa menapa ngangge marwata? Oh marwata mawon, Wah. badhe marwata mawon. Nggih, lajeng dinggo Dinggo. dipakai. Iya dipakai terus mentil. Iki ya cek kelingan dipakai terus mentil. Sampeyan ki wong piyai kono ki pinter-pinter dadi kelingan terus jenengan Dipakai ngendika. untuk nyuci baju gitu marwata bagus. Rumangsane laundry apa? Sakit ya sayang? Enggak apa-apa. Kok agak panas kelihatannya. Mesake iki mau Pak Dalang, saya Dalam. disentuh oleh Pak D. Enggak apa-apa, om dia sudah mati rasanya kok. Jadi enggak apa-apa. Jadi gini nggak terasa. Enggak apa-apa, anggap Kalau- saja anduk. wong iki mau niku adake nglentruk mawon lek nggih sebagai teman, sebagai orang tua kan perhatian. Priye mau. Gimana sana? Mangsamu. Tanganku ora tak wisui kok tekan omah. Kowe tak nggo bantal nembengi men ngimpi. Jijeni. Ya ora kok ngene kok njujeni. Wis dibayar larang kaya nyambi. Sambil menyelam minum air kok. Air apa? Air tuba apa? Air manyar. Jijeni rumangsane. Lah sampean iki srek dume aku cedhak karo Ora Megan. masalah kaya ngono, wanine kok mung demok pipi ayo. Oh liyane? Ah sikon nggono apa tak demekne perintah sampean? Ah iso kono ngomong dhewe karo bocahe. Ora iki duwe bojo iki bunek arep lunga dandane ragate ora mati 75.000. Siki wong londo ngene iki nek raup kuwi niku 35. Ora cetha 35 apa ora. 35.000. Sapa? Angger piyayi ngeten sinden-sinden niku cuci muka niku cara Jawane raup. Ambok tuku sabun cap kucing iki 500 malah mumpluk iso nggo turai iso nggo asa-asa umbah-umbah barang. Wedok kene wis muslimat. Kowe ora susah ndak kok nganggo make up jane lho. Dina sewengi iki ping 5 lho ngraup rai. Kowe durung sunahe. Arep ngerti iki apa to? Kehalusane iki nganggo alat kimia ora iso, mung kejaba banyu. Iki contone sinden-sindenku kae, apa ana sing nganggo make up? Ana. Kowe nek terus-terus. Aku kuwi aja nganggo make up ngoten nek sampean. Ora maksudnya asabunan nganggo apa kae maksane ora tau dene. Ora tau melarat. Ora tau cuci muka. Ora tau raup. Ora tegese ki raupe mung banyu wudu ngono lho. Ya karepe raup ya nganggo banyu apa raup nganggo aspal. Sampean ki ya aneh. Nang ndi iki raup ya nganggo banyu mbok ditakokke wong akeh saka Sabang sampe Merauke iki nek raup ki nganggo banyu. Ya gumantung nek banyu wudu nek tayamum ya raupe nganggo awu. Aku ora muni raup lho nek tayamum ki beda karo raup. Padha. Rak. Apa nek tayamum? Tayamum ki nganggo wedi. Lah ya awu. Wudu. Lah apa? Raup. Ya raup padha. Raupamu Aku ae. winginane anu lho Reng. Trimen. Aku tau dikomplain karo takmir masjid ngarep omahku. Sebabe didolane marwata ki melu salat duhur. Lha kok sajadahe kok melu krowak ki lho jan. Wah. Wah aku yo ganti. Sik kok iso sajadah kerwak iki kena untu lho. Nggih cukup aku lho mboten ngerti kok. Ora mek sajadah sing kerwak. Apa? Jubine ya bentet ketakur untu. Sia-sia wong salat ki ora nggo mingkem. Emosi nek iki macale ngrusak sajadah papan nggo ibadah. Yo sayang. Sayang. Iya. Ngantuk. Heeh. Heeh, ya sik bubuk yo. Ya caping gunung buka saking instrumen. Yo.
Enggak Paman. Caping gunung iki. Pak Mantep iki ngerti ngene iki komentare. Wah, iki barang sing gampang dingel-ngel to iki terus. Kabeh niku kan inovasi, mboten dingel-ngel. Pancen kabeh niku perlu tantangan kok nek ora nggo tantangan ora iso maju. Nggih istilahé bapak kula Pak Mantep niku wonten niku. Nggih. Nyuwun tongane, wah kula iki Pak Mantep aku kurang kabari gerah sebulane ora. Sehat walafiat nggih. Panjang umur, panjang yuswa kanggo paran pitakonan termasuke kamus berjalan guruku siji kae Pak Mantep Starsana. Iku nek tenggon pedalangan Google kok niku. Heeh. Dadi napa-napa dong. Nggih, Nggih. Pak Marwoto kangge narasumber napa niku, Cok? Nek Pak Oh, Marwoto, kula sumber malapetaka. Dadi kula Pak kula niku barep foto minta apik mesti mangarani Allah. Kula niku wis sadar. Ora. Mboten. Kok senengane negatif thinking to sampean? Jelas nek niku kalian jenengan kula akoni kula negatif thinking kok. Jenengan ket sore wae ku ora ana kok sak ketap tembung sing ngalem kula tulus niku ora ana. Ya saksine kanca-kanca, ayo piye aku ngelek-elek apa ana tembung manis aku mau. Ana tembung apik apa ora aku? Ra. Kejeron menapa? Sae kowe muni ora bayarmu dipotong rumangsamu. Piye hat piye? Kejeron penampa, Pak. Agung piye Agung? Niku wae niku terlalu perasa, Pak Dik. Oh. Aku pancen sensi kok. Selalu beranggapan buruk. Takone aku sensitif nek karo siji iki. Nek karo Mas Sukron iki ora e. Blas ora tau benthik wong aku ya ora tau dijak dadi ora tau. Lebay.
kanca-kanca mburi ora trima kok sing mau ya Mas ya. Nggih to. Oh, Ya wis menghormati bisa. menghormati. Diyasinke barang. Mesti ngajeni ya ngajeni dihormati ya, dihormati ya. Hormat. Istrinya 4 istirahat. Kayak hormat kok kiwa barang kuwi jenenge peletean kuwi. Ah idone mlonyoh kowe. Sing tekan nggo madang ya. Ya, ora iso. Aja ngono to, Jo. Kita harus menghargai Pak Marwoto. Panidol pira ya? Jalukmu pira jalukmu? 2,5. Sono tenan ngoten. Diajeni ki ora ngono kuwi, Cah. Diregani kok. Diregani diajeni diregani ku lanjur dinyang pira? Lebih tepatnya Lebih tepatnya Pak De Marwoto kuwi disegani. Segane kek. Yo, karo dilawi. Dilawi sak. Jadi dilawuhi barang. Ora mung segat tok. Dilawuhi. Lawu sego sak lawe. ditenono kowe. Sing bener kuwi Pak De Marwoto ki kudu dianjingi. Sik nek Manggo linggis ngono kuwi. Dianjingi. dianjingi niku anjing niku nek basa Indonesia. Nek Jawa niku asu. Lah kae wong kuwi kudu dianjingi ngono ki maksudnya piye? Diajeni. Oh diajeni. Aku krungune dianjingi. Mula priksa ten riku ten THT riku. Ora muni ngono. Ya, Aku ki wong pesisir. Inyuk. Malah ngentut. Apa nek pesisir ki njur ngono. Oh ora tegese niku padha saling menghargai. Lah iya njaluk PR didol pira? Yo ya ta, Cok. Angel omong karo wong rada ora golek kanca dalang sing waras ki saiki Ora angel. aku mburi ki lho diflurke kok. Kejaba Mas Sukron ki ora ana sing waras. Ngalem. Besok men dijak kok. Ya ora apa-apa aku melu putrane wis bola-bali lek meru bapake durung. Sri kuning mustika tuban. Ayo suci. Senarina. Jarene wis menang. Endi bocahe kok ora tampil? Jadwale sesuk. Suarane kaya ngono. Sri kuning, Sri kuning, Sri kuning, Sri tuban. Sri Tresno, Tresno, Putri. Wiratoyo, sing mati, Marwoto, Bapak Rwe, Pak Marwoto, piye kowe kabare Pak Marwoto?
tau blakon kok bosok men kaya ngono kuwi to to. Ora ngerti. Iki sound system kula nanggo kampanye. Merongos. Aja ngino. Kowe sing merongos ora mung untune, ning sing merongos kowe do kualat karo aku. Olo-olo ki wong tuwa. Kowe do ngece aku sound system sing ora trima. Ora trima. Sound system sing ora trima. Kowe ngece karo Marpoto. Alae. Aku ngono wong tuwa kok isih tok gawe cilaka. Ora ngerti tembe mburine kowe dhewe ya sengsara. Munia. Wis tuwa mestine. Dek. Kat. Suci. Kancane muni dhek nyolong fokus to. Ora muni merongos ya. Nyongos. Dongos. Lakon dongos. Bocah ora ngerti sopan santun. Masane Dongos dhewe. lakon dongos Wansulono Ci. Alasane opo? Maroto dongos dhewe. Rokos dhewe. Oh, banyak. Seperti orang tekan lare. Remo. Irung pesek, batuke nonong. Pade Marpoto. Padune kowe seneng. Dongos dhewe. Padune seneng sing Kondole. cilik. Kondole abu. Cilik. Suarane kok iso kaya ngene to? Kuwi direwangi. Kowe. Dalang planet iki. Donga. Kaya nek kampanye. Donga. Wes. Ayo muni merongos mumpung cetha nangane. Ora kongkonan raimu aku. Suci aku nek sing ngene iku suci. Orang gila. Dongos dhewe. Mana? Orang gila. Mana? Pade Marpoto. Dongos dhewe. Pade Marpoto. Dongos dhewe. Untune dongos dhewe. Dongos dhewe. Pade Marpoto. Dongos. Kondole. Terusno nek njaluk tak obong wayange. Wah, gone masuk klan ora dito. Ora iso mulih aku ngobong anu masuk klan. Wong parikan ki liyane ora dongos. Aku mek urung tepung wong merongos ngrasake merongos sekali takon tunggale, Nduk. Weh, Ya ora apa. ming dur sesuk. Ya ora apa-apa. Ayo muni meneh, Doan. Niki dukun sing rada mandi pundi, Mas? Angene apa to? Tak santet. Santet ono telu. Siji. Santet apa? Loro. Santet ayam. Santet bemu. Ora sih tak santet tak leboni kipas angin raimu. Dadi mek mubeng ngono to. Telung dina ora. Lakon nesu ya. Ora nesu. Mangkel apa tak leboni tip wetengmu dadi mlaku muni wae. Apa ana tip dilebokke weteng. Santet ki ana. Ora uteke Marwoto. Lebokne utu. Ya ku saya ora mutu santet kok tip lebokke untu. Enek. Ora eneng. Padune kowe ngewangi juraganmu. Jenenge permen tip.
jenenge permen tip leboke cangkeme Marwata. Ana permen kok tip ki mereke gaweane dhewe. Permen ki nano-nano apa permen tip, permen ketip. Heksos. Ah, Heksos apa meneh Mentos. Mentos ki lagu cah cilik-cilik. Mentos, Mentos tak kandhani mung lakumu. Permen rongos. Wedan aku kalah pengaruh aku nang ngene tenan. Iki ora laporan Pak Heru wis kalah aku ora iso mulih aku. Aku beli nggone masuk Merongos, merongos, tak kandhani mung Tumu lantumu. sing gilan-gilane Aja ngekos ngisine enak-enak merongos nyambut gawe merongos merongos ngisini. Senggane gampang. Matamu. Terus kur bareng matamu dhewe bareng dirok lupat. matamu Dewe Andreng Kang Puspito. Weh, iya titenono kowe iki le dalang ora suwe cah iki. Tenan. Delok asbar delok meneh. Jam piro iki? Jam yahene kok. Mek Setu karo Minggu tok. Kowe calone 5 dina kaliren kowe. Ora melu ngamen aku apa ora melu Mas Sukron entek bandamu ning omah. Kowe dadi cah resikan kowe tenane. Apa-apa diresiki lemari ya didol, meja ya didol kowe. Jawab, Cok. Ora mungkin. Masih ada. Mungkin perasaanmu tok. Mungkin ora mungkin. Wong urip kok nyepatani supaya wong liya kok ora duwe rezeki ya. Wong mati kaya Bung Karno wae iso ngekeki rezeki wong urip ya. Dasar prokos. Badil. Domongi. Ayo. Nek niat wani aja ngejak kancane, Mas. Ijen-ijen. Wis padha adoh nggone kok. Dagelan kok nesu, dagelan nesu. Kowe lagu kuwi ijen-ijen. Senengane ngejakke anak buah. Nek pancen wani ayo adu jojo kantaran bau. Tak taker lu diramu. Bau apa baumu apek ngono kok makane. Kantaran bau. Oh senajan apek ning lak reget. Oh. Ora apa-apa. Regetan. Angu dari angu juli. Kae lepetan. Tunggadene yo mlethuk apa kaya laundry regetan angu dari pinter plesetan saiki bareng dadi bupati cerdas dek. Sapleke serawung aku ki dadi ana kemak. Cerdas kuwi. Tepuk tangan Pro Kadang. Tepuk tangan. Iki akhirat apik iktikadmu ya pisan iki tok tepuk tangan karo aku. Ning ket mau tekan sprene tak titeni kowe. Wong kowe tepuk tangan ngece kok. Saiki ngaku to, mau tak takoni ngaku nek ngece, bulane ngece to. Ya kae buri-buri lho. Aku mau menerjemahkan. Rasah. Madake doro. Padake doro kok. Podoke dor. Nur maju Nur. Kowe apa padet Kawarata sapa wae lah mesti tahu ketaton katresnan ki mau tatu tresna. Oh. Ki pokoke duit karo Agung ya, Gung. Jajal papat, bocah papat ngadeg bareng jajal kaya ngapa? Rendra, terus si Suci, terus si Nova. Kon njaluk siji-siji lagu iki. Ayo. Tatu tresna. Marwata joget iki lho. Nek kejejer. Aku nek ora iringane bansos wis ora kok. Basos nasos. Bosas. Ayo. Tatu tresna. Wah, sindenku papat jane yo to. Ning sing paling atos kuwi si Rendra kuwi, demok-demokane. Wah. Mau ki sak mobil ki
Temuan muk. Wah. Ora apa-apa sing penting sehat ya, Nok. Atos sehat. Apa-apa. Apane sing kaya Bapak? Seneng sedekah. Nggih. Ayo jenenge nyah-nyah kuwi mau apa? Sak sok. Asma kirane sapa? Pajoya. Mangke. Seron. Karawitane dikompliti Mbak Megan ini. Oh nggih. Double demung, double saron. Terus Karena ada alat tiup dan alat gesek. Mengantisipasi jumlah penonton yang puluhan ribu, seyogianya konser karawitannya juga harus ditambah. Wah, luar biasa Pak Dalang. Oke, come on please, my darling. Wah, my darling. Semangkan my darling, darling mudar ora eling. Penabuhe ya mahasiswa-mahasiswa. Ana sing pengalaman luar negeri, kowe sing gesek biola iki nembe bali saka Australia. Oh, sing nyekel niku biola. Baru pulang dari mana ya? Melbourne ya. Berapa hari ya Frisa di sana? Berapa hari? 3 minggu. 3 minggu. Carane 3 dina. Marwoto. Dalem. Mboten parah. Nggih. 3 minggu kok 3 dina. Nggih. Pakailah bahasa Indonesia yang baik dan mawut. Ya. Kok baik dan mawut, baik dan benar. Kok mawut? Rolikur kuwi basa Jawane apa? Sok rolikur ora ana gathukane waton jeplak. Lanjut. Musiknya serono sithik. Piano, tindekke sithik. Kaya imbang karo gamelan.
Manuskain, repeat, oke, Mekan. Oke. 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 Untune Marwata padha pating berarti nang tak tok metu. Sudute kula sampean wong aku meneng wae kok untune. Oh, nang kene to tak kira mrono terus tak tak tak. Oh, pusut nyekel senengane nyekel untut. Lah nggih. Cokot pedhot gulumu. Nalika semanten kula angsal SMS saking bapak sampean. Nggih. Nalika tesi gesang lho Rin. Nggih. Mboten SMS ding telepon. Nggih. Marwata niku gagah waktu lagi esik cilik niku. Hotel dereng medal untunipun niku sing ganteng. Terus bareng metu untune mboten ganteng. Oh, kula mboten sanjangaken lho. Ning niku lerkeng tembung sampean niku mesti ajeng nek kula ora pengakuan ganteng. panjenengan lho, nun sewu niku pengakuan panjenengan lho. Wah, sampean lempar batu sembunyi tangan. Mboten, kula mboten tekan mriku. Kula tekake. Oh, monggo. Kalih kula nu gampang-gampangan mawon. Nggih, monggo. Nggih. Lagi Megan ditekak kuwi. Ampun, mesake ya, Mbak Megan. Kenapa? Suruh nyekik. Apa itu nyekek? Nekak kau nyekik. Cium. Nah. Modar saya gitu. Modar. Apa itu modar? Modar itu hidup. Oh, mudah-mudahan kita modar terus. Lah esuk cilaka cah kae wong kae. Suk nek nang Amerika diblasuk kowe genti nang Amerika tenan. Enggak. Sampean ki wong modar itu is dead. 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 Modar itu is dead. Padahal katanya artinya hidup. Salah itu cuman ngawur. Tahu enggak dead? Dead itu anak sapi. Oh, anak sapi. Anak sapi itu dead. Jadi modar itu anak sapi. Modar anak sapi piye? Aduh, saya pengen nembang aja deh. Iya, nembang lagi. Pemene kok Megan ora bingung, setane bingung karo Marwata. Aku dhewe ya melu bingung kok. Wah, sego teko, Mas. Bareng krungu suarane Mbak Megan kerduse metu. Njaluk sing duwe gawe, teh. Teh telas kok laporan iki. Jan kebangetan tenan kok kowe. Laporan ora rono, laporan rene. Oh, alah janjange lugune. Teh pun telas bah. Yo dijalukke no. Lanjut Megan. Irama bansos. Kok bansos napa? Bantuan sosial. Hubungane napa? Bosas lho maksudnya di presiden bansos. Pembiolane semakrifat tenanan. Wis ono tanggapan solo biola ngono, Mbak Badi nang ndi. Akhirnya solo biola tanggapan ya ning perapatan kuwi. Menghina. Kelas internasional kok perapatan. Internasional mek martabak wae internasional.
Iki spesial. Nduke telu. Bocah senengane. Jaga gigi. Amut sisan kowe. Wah, ngemut. Lah, lho, kaget aku. Lho, Marwoto kok ngemut, Mbak? Ngunake wong jaga gigi ngoten niku. Sapa? Cah-cah niku. Kuwi leresno. Oh nggih nggih. Lah nggih. Ayo baleni neh cah jaga gigi neh cah. Tangan dimulai dari Yogo dan Sinden, kemudian disambut dengan para penonton. Thank you very much, thank a lot for you. Thank you Pak Jalang. Yeah, please come and sit down. Nah, ya, iki aku arep nampilke sindenku sing menurutku lho, sing paling ayu sak satria laras. Sandu, tak ndurang kowe meneng ya. Nova, ya. Ayo kanca padha munggah. Awi tak Marwoto saking ayu aja. Munggah kene nok. Kono bae. Ngono wae. Assalamualaikum Nova. Waalaikumsalam, Abah. Alhamdulillah. Iki lho Mak Marwoto. Nggih. Iki Nova kuwi pas aku dinas dadi bupati kuwi tak tumpaki saben dina. Pripun toh? Nah, mobilku kan Innova toh. Oh. Aku ki numpaki Nova. Tak tumpaki bendina. Boten. Mboten piye? Nika lak anu enten kepanjangane to, Pak? Panjangane apa? Numpak mobil Kijang Innova Ora. ngoten. Kaprek. Kuwi yoga-yoga kuwi ora usah demo ngono lho. Marono pangan aku mesti plastike dikresek-kresek ngono nang cedhak mic iki mangsane. Kakean treble. Kakean triple. Nova, Nggih, kenalan kali Pak De Marwoto. Halo Pak De. Halo juga. Sugeng dalu. Pengantin. Pripun kabare? Sae. Kok tindak mriki kalih sinten? Nitih napa Pak De? Iki ayu ya rada edan iki cah iki. Arep salaman martos. Loh, lah wau kula ngajak tos. tos. Lah jenengan kok salaman. Lah, kula nuntuti salaman jenengan ngajak tos. Lah pripun? Nginggil napa ngandhap? Sak kecekele lah aku pokoknya sing penting entuk aku. Dhuwur ya gelem ngisor ya ora nampik. Ngono. Wis aku ki Enak nginggil napa teh ngandhap? wis pokoknya dimanapun saja. Nova. Ora sak umur nek kowe karo kuwi. Loh, kok Ojo nyengkake patine panjenengane. loh bukannya kalau dapat yang lebih muda itu panjang umur nggih, Om? Amin. Kowe iki Pak De apa Om le ngundang kok Oh iya, kok Ding. sing konsisten ngono lho. Pak De. Ah, ora Pak De Om kon njur Mas, njur AA ngono. Sijine iki. Jenengan, Pak. Ayo Ci, kowe munggah Ci. Heeh. Nggih, gandeng sampun komplit, monggo diwiwiti. Kanthi ngucap Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nova, Kalem. mayit sampun diuresi napa dereng?
Samenika sampun, Nggih, sampun monggo. tinggal diberangkataken ngoten. Monggo pambiwara panjenengan pengumuman nggih. Monggo. Pak Marwoto sae napa awon to sederek? Nalika gesangipun sae nggih. Mboten gadah hutang nggih. Ngoten. Mboten. Nggih, monggo sareng-sareng Dipun dongaaken mugi-mugi husnul khotimah nggih. Muni omene tak pansal cengelmu saka kene kowe. Karo wong protes tuwek lho, Pak. protes apa aja manut kae ku ndandang elak. Ana kancane mesti dongake mati. Pak De, Apa? jenengan kula sawang-sawang kok tambah bagus. Waduh. Cobi mriki Pak De. Subhanallah. Tapi dong guyu niku lho kula kok kaget. Oh, piye kaget Jenengan piye? mingkem mawon bagus. Aku. Nggih, Aku bagus nek mingkem. mingkem lah nggih. Aku ki mingkem 2 menit e gembrobes Ci. Kudu dikongkang dhisik. Suci. Awake dhewe ning kene kok rasane kaya grimis ya. Lah ya. Oh, ora apa-apa dianggap nganggo masker ya. Dadi engko garing nglothok ngono. Nek perlu Kowe. Foto nek ndromos ngono kuwi sing metu ora banyu kok, Ci. Napa? Sing metu. Lah kaya kuyuan, Abu vulkanik. kaya kuyuan garing nih kalau Bah. Heeh. Sing kewan nih kalau teng pring nih kalau. Pure ngaten. kaya apa? Jenengan mingkem mawon. Kaya apa? Kuyuan gareng. Kuyuan. Kowe tau kuyuan apa? Kuyuan mbokmu dhewe kuwi kowe. Oh, kuyuan gareng kok kewan semene gedene iki nah ya dadi kewan mukibat. Wis kono gek don jegok. Napa niku? Aku kono, aku ora kowe nek kowe ora kowe. Ora nek kowe ora. Dagelan kuwi nek nesunan akeh sing mati dadak ya, Ci. Nggih. Heeh. Contone sapa, Ci? Nggih niku. Aku nek mati kowe tak cucup bun-bunamu dhisik delon. Lah saged. Entuk apa kene tak cobane? Emah, lah mengke kula jenengan kletak. Ora wis tak mutok wis. Teng mriko niku pun kathah sinden lho Pak De. Ah usah lae ndongake wong mati, ndongake wong mati. Oh. Sampean niku Mas Agung, sedayanipun Presiden. Nggih. Kita kedah ngajeni dumateng Pak Marwoto. Nggih. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka minal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal aziz. Sing paling pas entuk 200. Lintunzira qauman ma unzira abahum hum qabilun. Terus ke. Monggo para sanak sederek ingkang badhe ngadani brobosan kula aturi enggal Ayo kene le brobos kene Pak De kene. nggih kula aturi Ayo brobos kene. namung kula aturi beto payung mbok menawi mengke nguyuh ingkang Oh, sios kowe kurang ajar kowe arepan kowe. Anu nguyuh bareng. Ora ono layon kok nguyuh. Amok cok pikir wayangmu ki madhep rono karo madhep rono sebab nek didepki rono karo mrene nek nguyuh dalange klelep kira. Ora masuk akal yo. Ya ora masuk ya tak masuk-masukke pokoke. Ora ono mayit kok nguyuh ki ora ono. Apa mayite anyang-anyangen po? Rumangsane mayit kok nguyuh. Ngadeg kok. Mboten iki mung latihan benjang menawi panjenengan sah saking alam dunya. Oh nggih. Nggih menika latihan donga cadangan. Nggih. Ampun nesu to. Mboten kula. Ampun semengko to. Mboten. Nah, nggih. Wah, Kalau barang Pak De Sukiman. Oke, anu nembang. Bawa apa lah? Sing penting tibane kelinci ucul. Nova karo Suci. Ya, ting delongo wong loro rembugan. Iki mahasiswi kabeh. Sijine ora Oh, SMP iki. Sinten? SMP apa? Sing pundi? Kowe Kula. Mm-mm. SMP niku. sampun manak ping 3. dereng ngawur. Dereng. Guru-guru ora kok fitnah. Dereng. Perlu. Papat. Ayo, Ci. Nggih. Windanana nganti pikal
aku Sun Gondrong, Pak D Sukron itu mendidik sinden itu dengan baik, menandakan bahwa tidak akan hilang kesenian wayang dan segala sing melingkari di dalamnya nggih Pak De Maroto nggih. Nggih, nek dalang liyane didik sinden apik, sing mboten apik mek sampean tok didik sinden. Nggih, mulane kula mboten baut nggih kon didik sinden niku. Kula mun ngertos kelamahan kula piyambak kok Pak D. Nggih, sing sae ngoten niku. Winji. Awake dhewe ya sak partai. Inji De. Kula namung pados dumateng manis sing pati. Ngene sih. Mangga Bu Dewi. Dewi Suci. Mangga tak cek ya Pak. Bisa Terakhir kur. Iya. Dadadadung. Prasaja tur bisa gajah ora foto. Oke, di aransemen Bali. Maka komposisi. Dados.
dhewe kang kebanting. Bob. Nenenenenenen baleni sing ngendhange ya pekok tenanan iki. Pekok ki cerdas. Ngene pekok-pekok. Nenenenenen. Kasane montang. Aku dhewe kang kebanting. goleke pesindian sing sangar Mas Marwoto. Sangar. Iki mau halus-halus. Niki sangar banget. Pesindian. Ayo manis, ireng. Nun sangar banget. Oh iya kanca-kanca, iki mumpung ingkang kagungan rawuh, iki lagu Sri Huning sesuk untuk latihan di Solo untuk diurai dalam warna komposisi gamelan. Pamito karo Pak De Sukron. Pikantuk mboten Pak De? Oh ije, sebanun tepuk tangan yang meriah untuk Pak De Sukron. Yang sepuh mawiti, yang nem anggenipun anggem mateni. Mengembangkan. Nggih, leres. Besok kula aran sire mana perkara niku mon dadi. Pripun? Kula aran sire. Aran sire niku napa? Aran sire niku iringan niku lho sing nggarap iringan niku. Oh, di aransemen to. Oke. Aransemen itu nama kata kerjanya aransir. Aransir, aransemen niku kata sipate nggih, kata bendane nggih. Nggih. Aransir niku kula kinten aku aransir cah wedok kae. Niku ngesir. Oh, ngesir. Ngesir niku ora negara sing Menika Mesir.
Mesir jahit napa Mesir mobil ngoten njuran. Ayo Rendra, kowe muncul lo. Ayo Banyumasane Mas Wiarito. Wow. Lole. Assalamualaikum Rendra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya perkenalkan dengan pelawak yang amat sangat terkenal di negara ini. Injih. Monggo pelatih tepangan Nggih. piyambak. Sugeng dalu, Pak Po. Pak Po Jawa Timur e. Nggih Pak Bu. Lah nggih, kula nggih Jawa Timur. Lah kok muni Banyumas mau. Iringane. Iringanipun. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Sapa jenenge? Kula Rendra Tata Sunyah Nyoh. Sapa, Mbak? Rendra Tata Sunyah Nyoh. Nyah. Nggih. Aku aja dinyoh lho ya. Mboten purun? Aku lagi skripsi ngono ndak. Oh. Ganggu Nggih. pelajaranku. Skripsi. Nggih, skripsi napa? Mendet jurusan apa kuliah? Ora aku apa-apa tak nyanyi kok. Lah, kuliah kok apa-apa dinyangi iki kuat membayar, Dik. Lho kuat rumangsamu. Aku ki meskipun wajahku misteri tapi rezeki menteri. Alhamdulillah. Weh. Tak kira jenengan wae kuliah bahasa Inggris kajake kalih bahasa Cina sajake kok wasis banget ngoten lho. Aku nguli neng gone Cina ki ana 16 tahun. Wong ngoten. Nek ngono bisa bahasa Cina? Sithik-sithik. Wong ngoten. Nek bahasa Cinane kathok niku sing suwek Bolong to. bolong. Heeh. Nek bahasane bagian sing mburi Ya keropok. Bokong. Dari nek Rendra. bokong. Nggih. Bolong. Kowe kon terjemahke apa kowe lagu anak-anak kowe. Lagu anak-anak. Soale karo anake iki ora tau akrab. Oh iya iya. Heeh, satu lagi kalau gigi jenengan niku bahasa Cinane? Gigi. Nggih. Gigiku. Heeh. Monyong dari Iya, muni kae monyong. monyong. Aku lega atimu, puas. Sampun, nggih. Cah cendhike mayu. Lah ngeten iki rezekeni, Dek. Banting bosok kowe malah. Boten. Niki wau ngendikanipun Pak Endos nggih. Nggih. Kula sekaligus guru TK di rumah itu. Ya. Oh. Jadi harus bisa menyanyikan lagu Ora tau mlebu anak-anak. TK Marwoto kuwi. Uripe turut layar turut panggung ngono. Nanging- Uripe wis bejo. TK kula niki melestarikan budaya Jawa. Oh Iya. nggih, oh syukur. Jadi niki misalnya jenengan dados murid kula nggih. Nggih. Kadah menet kalih Bu Guru. Bu Mimi ngono ya entuk nggih. Pareng badhe pipis nggih monggo kula terke. Guru lembah manah tenan. Oh, nggih. Untuk itu pada malam hari ini Pak Marwoto, Nak Dek toh, Dek nak, Marwoto. nak, Nak. Nak Marwoto. Kene le sik rene. Kene toh? Nggih. Aku mau bengi ngimpi apa to kok karo nemone lakon kaya ngene. Piye? Piye? Nggih, Ya, murid sakmene gedene. Nggih Bu, sing gedhe mboten mek murid tok. Lah napa? Ndrase barang gedhe niki. Oh nggih, heeh. Nggih. Ngene. Nah, kula ngoko mboten napa-napa ta, wong murid tok. Mboten napa-napa Bu. Iya. Ibu, Heeh. ayu. Lagu anak-anak sing paling digemari, yang paling mudah dihafal. Nggih. Coba Bangun tidur. bangun tidur. Bangun tidur, ku terus mandi. Nggih, heeh. Tidak lupa menggosok ini. Ini ki apa? Gigi. Diterjemahkan dalam apa? Bu Guru. Bahasa Jawa mawon lah sing wong bahasa mriki Indonesiane kathah. Bu Guru, sing terjemahke basa Jawane Nak Marwoto nggih. Nggih. Nak Didik. Heeh, nggih. Coba nggih Mas nggih. Nggih. Bangun tidurku terus mandi, Tangi turu aku terus adus. tidak lupa menggosok gigi. Ora lali gosok untu. Bagus. Terus Habis mandi ku tolong ibu Buparatus ngewangi simbok. membersihkan tempat tidurku. Ngresiki dipanku. kok dipan. Dipan nih lho. Dipan kok lungguh, lagi tempat tidur. Tempat tidurku. Panggon turuku. Apa kowe duwe? Kok
lanang kok duwe. Ora sadar dek. Pangkon tu. Dek keceplosan jan nyemplung. Ora iso, aku artikulasine cetha kok ora mungkin menggok. Ora menggok piye? Bersihkan tempat tidurku. Ngresiki papan turuku. Ora iso kon duwe kok ya kakung. Tuku lah ora duwe murah kok ngono pira. Mangsa ngeteke abang-abang. Milih salah siji. Tatu Tresna apa Kates Godhong Gandul? Kates. Kates Godhong Gandul nggih. Terbanyak nggih Kates. Kalau Tatu Tresnane ning gara-gara. Oke, Kates Godhong Gandul dados. Yo. Monggo joget kalih kula Pak Marwan. Nggih. Ya. Aku khusus Pak Marwoto ki pas eo untune sing mangap ya. Oh iya. Istimewa soalnya jenengan. Mengomingkep. Ayo ulangi 5 4 3 2 1 go ya. Senadyan pahit rasane nanging gedhe kasihate godhong kates godhong gandul luweh beres Kreke nganggo kuncing bae. janji manis pancen perlu nanging dibahas panggonane janji manis pertamane nanging pahit tiba mbuyine jamu godhong kates awak sehat kerja beres jamu godhong gandul ora bingung ngalor ngidul ojo ngumbar janji manis jebulane mong ngapusi Ya sing kedua tak joget aku. luwung pahit pertamane nanging manis tembe burine senadyan pahit rasane nanging gedhe kasihate godhong kates godhong gandul luwih beres memang betul tembung manis pancen perlu nanging dibahas panggonane janji manis pertamane nanging pahit tiba mburine jamu godhong kates
manis jebulane mong ngapusi luwung pahit pertamane nanging manis tembe burine matur nuwun. Nasibe cepeng bungkus piye iki? Ayo wong Sengguni iki nang ndi-ndi iki pancen gawe geger. Dudu tangane Kurawa. Sebab mengko nek tangane Kurawa sing ngremuk bungkus gagalke kelahirane cepeng bungkus mampu getih. Terus bayar preman-preman kuwi lho. Oh ngono. Mulane ya didonga wae, sapa sing bener ketenger becik ketitik Allah ketara. Ayo Gung, suluk Gung. Ya. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati.